Ayo Mas, nyambut gawe pepiling ben panas. Ayo dadi. Nyambut gawe ayo.
liyane nanggap wayang sedina utuh iki ya setugel. Deboke wae setugel. Makane lagune ya. Nah. Niki wau jane kula ajeng beto sinden selawe. Lah jare Ustaz Masum wong kene sinden kabeh Mas. Ya wis ra apa-apa tak cobane. Dek jaman suarane falspol. Jor kelingan. Kasak gamel Mas. Nonton vokalis sih. Nah, ora cocok dijak langgapan, oke? Dek jaman jor kelingan. Panitiane hebat. Sewengi sak jam lho selawatan wayangan pengajian. Liyane yo ora. Iki ora panitia cerdas terus sing tak gumune apa Mas? Saka kepolisian rawuh, toko rame rawuh, perangkat desa rawuh. Komplit. Iki dukune ngendi? Untung boten kula sudah batang ya Pak. Kula niku Sabtu operasi Pak. Hernia Pak. Kula iki Selasa rusa mlaku. Jumat kok iso mlaku gak sida tak batal ya. Soale dijali tulung Ustaz Mansur. Aku njaluk tulung tenan Mas ya wis dongakno aku sak teko kene. Makane mapunten Pak kula wonten mobil mergo mboten kiat. Nggih, alhamdulillah. Moga kita wiwiti rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa kunna linahdana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'd. Jamaah para tamu ingkang kula hormati, nggih mau sampun disebutaken setunggal. Wau saran-saran saib sangat dari Bapak Ibu kula hormati. Wong tuwa niku nyegayane ngandani napa kangge kesaenan. Wau sampun nggih tokoh sampun nyampaikan Bapak ing kepolisian wau nggih alhamdulillah sampun komplit. Yen ajeng medal niku griyane dikunci. Disiapke niku sae. Nggih kula derek seneng derek bangga raketang wayangan setugel ngebaki lapangan. Ya Allah jos men. Mula kula nderek donga napa penyunane warga mriki njemben tambah gedhe. Amin. Ini yo ngundang aku. Ya Cok ya. Nah, ngono diwangi gedhe iki bar gedhe di. Nah, sampe blas. Asik. Nggih wau tema kemerdekaan sampun disampaikan sang Bapak Kepolisian menika mitra kami. Matur suwun Pak Polisi. Kebetulan anak kula nggih dadi cak Polres Pak. Niki nembe kuliah niku. Monggo kita syukuri ibu-ibu halo. Wah, ora tak sapa lek mentuwengi aku wae. Lho misalnya kayak tuau, niku jajan pun kelas dereng. Lho, jan panitia kae wong tuwa-tuwa nglesot terus piye ngono ya. Nggih kita syukur alhamdulillah Bapak Ibu hormati kula nderek bingah wargane rukun. Gak iso ngisi kemerdekaan. Mbok yo meramaikan lho. Kon pasang ngumpul-ngumpul kami tua nggih budal. Ngoten Bu nggih. Kok gawe ngrameke kadang lho kon pasang ngumpul-ngumpul ora mangkat kok. Enten wong ngene iki. Ora teko.
Ya aku bisa ngomong. Ora iso ngisi ya wis lah, melu-melu ngrameke ngejat dalan, kerja bakti ngoten lho, Pak. Soalnya perjuangane mbah-mbah dhewe niku luwih rekoso tinimbang pasang unggul-unggul. Kadang kula nggih banget tenan. Unggul-unggul wis 10 tahun itu pasang. Gendera rupane ora merah putih nganti ya. Mbok yo sing sadar ngoten lho, cinta tanah air ngoten lho. Ya suwe-suwene 2 tahun lho. Nek syukur-syukur setahun, nek kula wis tahun pisan tak ganti aku. Omahku ngarep ratan kok. Cinta tanah air. Nggih. Ingkang nomor kalih monggo kula panjenengan tanda syukur estu syukur nek ngeling-ngiring larang pangan. Kula ngalami larang pangan Bapak Ibu terus ya. Nek esuk sarapane intip diwe kambil. Nek bengi kreminen. Mriki nggih ngoten. Kreminen. Pengen mangan iwak pitik ngenteni tanggane bancaan karo pitik gering. Endhog lho digoreng ditorong ngene iki sih. Nek ngirangi kemlegeren lagi digoreng. Wis metu anake kok lakon digodhog jenenge endhog apa ngono iki. Nah iki wis merdeka, garek syukur gawe rukun. Gusti Allah niku nyiptake beda-beda. Bersuku-suku, berbangsa-bangsa. Niku kon li ta'arufu. Kon sing rukun saling mengenal. Kula contohaken ya. Kula niku duwe anak loro, Pak. Pake yo aku, mboke yo bojoku. Lho iki tak cetake ngono lho. Pake yo aku, mboke yo bojoku. Duwe anak lho. Kuwi wae senengane ora padha. Napa mah hidup bermasyarakat. Kula sing didhawuhi Pak Polisi kalau mau. Beda-beda yo ben pancen pilihane Gusti Allah. Sing penting napa? Menghormati. Omah-omah niku rukun, gak bola-bali pegatan. Niku napa? Saling menghormati. Nek kon padha mboten iso. Sing saka Pak Mboke padha ora padha, opone Pak Mbok sing beda. Saged tampi nggih. Nah, sing rukun. Niki. Lah kula lan panjenengan urip niki kan gawe jeneng. Kan gawe crita. Gawe crita sing apik. Mungkin nak sedo niku dikenal Pak Cari, Pak Mudin kae apik nang pengajian srege, Pak Polisi yo gelem nekani. Dia crita dikenang ngoten. Aja tambah tuwek tambah gladra. Niku anak arep crita niku nggih sing Pakku mendem ae. Wonge ra enek to. Aku durung ngomong tok kok ning yo tenanan. Nek iso diceritake anak putu niku nyenengke. Lah niku carane pripun jenengan kudu kumpul-kumpul dateng tiyang sae. Allah dawuh alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Gusti Allah iki nyiptakne urip mati niku namung nguji kula panjenengan endi sing paling apik amale. Ora endi sing paling sugih mboten. Endi sing paling apik amale. Ben iso apik niku kudu amor wong apik. Niku wajib kudu amor wong apik. Nek mboten amor wong apik, mboten apik. Direwangi amor wong apik kadang-kadang tesih kepleset. Niki. Monggo awake dhewe wis kadung urip. Nek wis kadung urip kudu tumindak sae. Dhisik kowe ora ono saiki wis kadung ana besok bakal ora ana sowan marang
kang kuwasa selawat ya Rabbi wil bali Sloku bato ela elo sirama menyang Solo jamaah rahimahullah. Islam niku rahmatan lil alam, gawe adem, gawe ayem. Kok ngakun Islam gawe onar? Nah niku kudu kan ngaji. Wong Islam niku rahmatan ya. Dakwah dengan budaya niku hasilnya alus, makanya para wali itu sukses pendekatan dengan kebudayaan. Lah kebudayaan niku nek dibimbing agama ketemu nih lurus mesti bener. Makanya para wali itu sukses, banyak yang masuk Islam tanpa peperangan, mereka pendekatan dengan budaya. Loh ini. Beda kena yang penting rukun. Ya. Nek padha mboten nyusul. Sandal niku nek padha dienggo ya malah dagelan iki lho. Ini stres apa? Lho itu. Jadi monggo kula panjenengan dalam mengisi kemerdekaan iki saora-orane gawe rame gawe regenge kemerdekaan nih. Lah kersane dadi sae. Kula wangsul melih kudu amor wong sae, nata ati. Nata ati niku enten sekawan Bapak Ibu. Siji nata atine dhewe. Niku angel. Nenenge rumangsa apik. Sing nomor loro nata atine wong liya niku saya angel nata bojo aduh. Sing ketelu nata atine wong tuwa ya angel. Bayi iki ngandani. Matur ngaya. Sing nomor 4 nata atine wong tuwa sing tukaran. Wah, angel tenan iki. Nek melintang putune jo pisan-pisan nang gone mbah kae. Dadi godhong ora nyuwek, dadi banyu ora ngono. Gandeng niki sifate hiburan seneng, makane kula tanggapke wayang rakyatan setugel, nggih. Ya diterima. Aja turu
sore kaki ana dewa lang-lang jagat nyangking pokok kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangangan ya iku bagianipun wong melek sabarna remo dan digeng orang tani ayo sinden-sinden dicenggai ben radem turi turi oh matur suwun. Yo iki acara apa to yo? Iki acara kumpul mau diarani syukuran ya ora. Butuhke kumpul warga melu-melu seneng, melu-melu merenungkan perjuangane mbah-mbah biyen ya, Nduk. Ngono ya ya. Alhamdulillah. Tamune akeh ngantek luber teko omah-omah. Ya ya iki sifatipun hiburan wong bapak-bapak warga-warga wis padha kerja bakti. Mengeti pitulasan eneng sing lomba-lomba. Dina iki dihibur ben refreshing. Ngono ya ya. Ya ning iki mumpung komplitan kula nyuwun saking perangkat desa satu lembang mawon kangge menghibur warga. Monggo biasanya sinten Pak Mudin? Monggo Pak, satu lagu mawon monggo kersane menghibur ibu-ibu. Anggap ae bintang tamu wayangan tenanan ngono lho Pak. Enggak ben satut enggak. Pak, go Pak. Sinten? Nah, ngono lho, nyenengke warga untuk ganjaran kok. Monggo ajene oke. Niki bintang tamu dari India. Bintang tamu dari India. Ini termasuk alhamdulillah diceluk sosok teko dhewe. Bintang tamu betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya sebagai semangat untuk waktu meneh nyanyi lagi hiburan lagi merdeka gak kalah karo panitia. Iya iya. Ukel swara manten bowo larase dandang gula parepe 6
agung. Mumet biasa. Alhamdulillah boten nate mumet. Warga mulia Allah bisa kabeh. Terdasa amin. Lakon dunya judul lagune. Foto terus diterusne para umat. Kabeh para umat aja lali. Nek gak iso dinyang Mas. Wae dinyang mawon. Aku milih iki ngono lho Mas. Santai ae nang kene seneng kok, sementing seneng. Pun monggo nana lakon dunya ora wes Mantep. ya Bu isin dunya kang maneka warna padang peteng wis mestine aku jangan tanya Pak itu hanya dua amen loh yen peteng aja lewung lamun padang aja buru nyai yen kurang aja sambat yen punjul aja sombong yen antuk nugroho aja sumbar yen wong sumbar ateges ngilangke manis zikir lakon nono sampun kabeh para umat ojo nganti lali ayo tansah eling marang ilang Gusti ayo padha tindak sing suci limang waktu padha dilakoni kabeh nindakake ayo padha sujud marang Ilahi Loki mumpung durung dicabut oncate nyawa ayo kabeh padha enggal gapura
Iya dah. Matur suwun Pak Ustaz. Siap. Sangger gak disawer sini kira. Matur suwun. Mugi-mugi tansah dadosaken hiburan kangge kula lan panjenengan. Dadi pengajian kumpul-kumpul ngeten iki ngilangi stres Bapak Ibu sedaya. Nang omah kadang geger kalih bojo, anak, nek metu ngeten kan benten. Tapi nek pengajian nek saged ya Bapak Ibu dijak. Mungkin saged cerita lho dirungokke. Lha kok meneng? Bapak Ibu yang hormati kita lajengaken. Ya terus jam piro iki yo. Monggo kula lan panjenengan diwiwiti saking keluarga kecil dan masyarakat untuk menciptakan kerukunan. Derek dawe Kanjeng Nabi, derek dawe Gusti Allah enten beberapa ciri piyantun niku benjing dilebokke surgane Allah Subhanahu wa taala. Mula nek saged tentrem niku rahmate Gusti Allah bakal datang. Ingkang sepindah monggo kula panjenengan nggih ngisi kemerdekaan iki dimulai saking keluarga dan masyarakat. Napa niku? Wajahun malihun. Duwe wajah niku nyenengke. Duwe wajah sing nyenengke. Seneng niku entuk ganjaran, nyenengke wong tambah entuk. Susah niku dosa, Pak. Hukum fikih dosa susah niku. Nyepelke Gusti Allah. Apa neh nyusahke wong liya. Kok pasang umbul-umbul nyeterske RT kok. Ora gelem nyusahke, Pak. Duwe wajah sing nyenengke. Minimal disawang awake dhewe. Carane pripun ben terbiasa? Nggih sering kumpul ngeten iki. Kumpul pengajian, kumpul arisan RT. Soalnya lo pun ajeng kumpul mesti minimal dandan nggih Bu nggih. Jenengan teng mriki mau nek dandan to. Rumangsane nek nang omah kaya ayu-ayu dhewe. Bareng metu saingane akeh nang omah selfie tok yo bareng metu tibake saingane. Lah kersane panjenengan kok ganjaran nyawang aja seneng mula sing apik. Sampun dicontoni para tokoh-tokoh mriki. Pak Polisi dengan seragamnya, Pak Koramil dengan seragamnya, rapi. Kula tak rewangi ngejas. Ben apa disawang nyenengke niku entuk ganjaran ora raga. Mulai nek pangandikan wong wedok niku gampang mlebu swarga nek dising napa disawang sing lanang nya mongko nyenengke kuwi ragate. Mula wong lanang ra duwe dhuwit meneng wae. Asal protes kok dandan-dandan wae ora kok. Ternyata wong wedok disawang nyenengke niku ragate akeh, Pak. Cuci muka 350, krim pagi, krim malam, krim siang, jilbab ora cocok karo klambine lho, ganti. Wong lanang beda. Wong lanang niku bedanya teng mriki Bapak Ibu ingkang kula hormati, kudu wong lanang kudu jembar dadane, kudu sabar. Wong wedok niku duwe sifat maunya lebih tinggi daripada laki-laki. Esok jagung nganggo klambi ijo, kok sore jak jagung saleh. Karena punya napa sifat iseng, Pak. Beda wong lanang lho dinteni kancane benekne karo klambi mlaku ngene patur ae. Kowe ten suwe. Nek wong wedok. Disawang nyenengke.
Coba nek wong wedok ngene iki. Iki sing lanang betah ya ampuh. Enenge betah marga ora ndek dhuwit kok. Penguk-penguk ditokke. Mula bapak-bapak ingkang kula hormati. Nek eneng dastre sing putri teng kamar rong dina kok kurang dijipuk kek umbah-umbah mang jipuk wae. Kuwi kok nek turu dienggo. Lah kek wong jilbabe ping mawon. Kuwi kok dienggo neh. Monggo dawuh Kanjeng Nabi nek omah-omah nek iso nek turu kudu bareng, kudu sak kamar. Itu mengurangi congkrah, mengurangi madu, Pak. Nek ora percaya coba jenengan sing kakung turu nang dipan jaba. Bengi marang ngene sing wedok. Rene nak butuh tok. Pancal sana. Karena apa? Masalah-masalah yang kecil tidak akan terselesaikan. Benten nak kali turu amor, Dede. Aku ki jane yo pengen nukokne gelang kalung awakmu ne yo urung duwe duit. Wis wedok niku lilih Pak. Ora apa-apa Mas, engko suwe-suwe yo iso. Ayo nak amper wong loro. Takeh jenenge lintu kok. Takeh yo semoyo neh no. Nah, ngono. Ya ayam-ayame dijak nang toko Mas to, Pak. Nonton-nonton sik ya ngono wis delem Ibu. Ya sok ben tak tukane iki nonton-nonton dhisik. Ngono lho Ibu wis seneng. Ternyata Bapak Ibu kalau hormati dari pengalaman sedikit hidup saya berkeluarga. Wong wedok niku tibake ngomong tok, Pak. Amun sadil kok ati. Cuma kadang-kadang mboten sadar sing diomong. Dolan kene kancane ngoten ku roh lemari apik lho teko dalan di Bapak lemari kancaku ki apik ya Pak. Pak wis mumet. Yo. Ibu-ibu kan teko omah, aku ku nek ya nggur cerita tok lho Pak. Ngoten nek wong lanang mikir Bu. Makanya ampun jangan bebani. Mula wong lanang iso sesuk kuru-kuru sesuai mati. Ampun jangan bebani. Yo ngerti nak bapake penghasilan sakmono jangan bebani. Tambah ngumpet sing rugi sinten iki. Sing rugi jenengan ki ada. Duwe wajah sing nyenengke, petuk tangga. Niki mbok yo sing nyenengke. Niku mawon mboten raga Bapak Ibu hormat. Ingkang salajengipun lisanun pasi duwe lambe ning apik. Apik gunungane, apik ngendikane. Nek ora iso ngomong apik, meneng nek mboten iso jenenge wong kon meneng. Mboten iso. Oh jenengan lho nate cerita teng kancane. Aja ngomong-ngomong ya, ngono ya diomongke. Nggih ta? Nah, kan mboten iso. Nah, niku ben iso apik tetep kudu amor wong sing apik. Nek pengajian, kumpul-kumpul ngeten niki insyaallah apik kabeh. Mengke sak ucap niku sae. Nah, niki kudu dilatih Bapak Ibu hormati. Terutama ibu-ibu, temputi mungkin ku ibu-ibu. Matuk karemu ora matuk ya wis. Tanggane lho tuku sepeda listrik. Dek nek ndi, Dek? Nes ragen, golek apa sepeda listrik anakku? Yo sing hati-hati, ngono lho untuk ganjaran. Sing maring mangkel ngeten iki lho. Jolani jajane yo. Ora ditukokne. Piye? Niki nambahi pikiran. Dan di dalam Islam itu mboten oleh basa-basi, karena basa-basi itu ada unsur penipuan, ngapusi. Nek jajake tenan, nek ora ya ora. Neng warung, ayo Pak yo kene. Bareng
ditenani baik duwite orang kadung isen sirkungke basa-basi mboten sakulira basa-basi Pak Kartu dengan kata-kata yang bijak aku tak maaf sih ya ngoten selesai kan gak nawani enten meleh piantun niku sepedane apa deh biru lho wong wedok ki cewek tuku kok biru nyene kira-kira sing duwe ngono rasane pripun Pak wantem sandal-sandal mbok ya sing nyeneng alhamdulillah Dik jenengan iso nukokke putu sepeda listrik rupane biru aku ya seneng kok ngono kuwi lho engko sing duwe mesti ngomongin ngene iki gak sah mulih sik tak gekke wedan soalnya cocok sing nomor kali ampun kulino nyacat contoh ya contoh ini di kehidupan masyarakat makanya kalau sampai diawali dari masyarakat kecil ibu-ibu pengajian ngeten iki ora sumu ngoten niku nganggo gelang kalung ngono yo ditepas-tepase ora sumu ditepas-tepaske nek gak ana wong ngarep-ngarep malah kok piye Dek jare Mas muda ngono nek cuma ben pengen diloroi ngoten niku mboten jenengan nilai pamer Bu tak paringi ngertos Bu kula tak tangan jenengan ibu-ibu numbaske putune klambi rupane abang kanggene jenengan apik terus klambine abang mau mboten dienggo kira-kira gelem mboten Bu gelem wong lanang niku nukokne gelang kalung emas niku ken nganggo sing wedok dadi nika budal pengajian jago nganggo gelang kalung niku marga nyenengke sing lanang ampun ngikuti tanggane kancane tontonan ke tontonan saking nami Bu melu seneng lho nek ana kancane nganggo kalung melu seneng aja nimbulke masalah aja provokasi kuwi nyenengke sing lanang soalnya nek kula lan panjenengan nukokke kok gak dienggo niku atine gelo gak maduk nek ketok iya Pak Mas ojo dipleroi ayo sinden-sinden terus piye to iki munjaluk di tinggal lagumu kudu ayo Bu sebentar Bu engko wedange jam metu kok baleni njaluk pirang jam iki kok madene Mas ya Ciro lu Mas ojo diplek sinden tenan yo ojo diplek karep munjaluk tinggal aku kudu ngerti ojo ditinggal tapi keken ketimuran mahal sik wes lah masalahnya aku aja ngeden seloro bejatanku soalnya wes Mas kowe sing nomor 3 siji wae apa Bu duwe wajah sing mesem guyu sing nyenengke petuk-petuk wong niku wajahe
nyenengke niku mboten patek ragat ning entuk ganjaran disenengi Gusti Allah calon penghuni surga. Paitan meseme kowe abote pira to, Bu? Sing penting ora mesam-mesem. Ah, kuwi repot nambah ning ndi. Sing nomor 2 duwe lisan ingkang sae aja gampang menilai seorang dari casing fisiknya. Dan wong wedok niku benten kalih piantun kakung. Contoh sing teng ajeng jenengan. Bapak-bapak niku, Pak Polisi niku disuguhi daharan. Mboten komen, Bu. Didahar-dahar ngoten mawon. Nek wong wedok mboten, Pak. Roti niku dadi rasane. Ki kok gak mekar ya, ngono iki. Sing sijine tepunge gak cokro iki. Engko terus ngicipi kurang legi sing gawe sapa kok? Sing gawe Siti. Wo, lah kene wong cetil kok ora ana kok iki. Roti wis dadi rasane. Nek wong lanang mboten pangan entek-entek wis selesai. Apane sing kesukulan udut aman. Ora iso ngrasani kok. Lho ngoten iki lho masyaallah. Nek mangan ngono yo dadi bahan rasane. Iki nek wong wedok reneng. Nggih saiki lho bapak anteng mawon. Jenengan sing ngusir. Ngusir kok arep berkat ngono Mas kowe. Iki wis gak doyan to. So, makane ciri ibu-ibu niku tase gedhe. Sing ngebas. Sing nomor 3. Album naki duwe ati sing ati niku kaya wedang Bapak Ibu. Wedang teh niku nek disok tetep isine teh, wedang kopi tetep kopi. Bola-bali kula aturaken ati sing apik niku kudu amor wong sing apik. Nanging kula sering ngerteni Bu, niki yo wong wedok nek mbah matuk ra matuk karepmu tak omong yen. Wong wedok iki ngeten iki, Pak. Aku ki galak, aku cerewet ning atiku. Nah nggih to. Apa yo mungkin. Nate mireng lho, Pak. Aku ki cerewet, aku galak nek sakjane atiku sing ngomong iki lho sapa. Nek atine apik metu sak metu mesti wong ngeyel yo ngene iki, Pak. Ngandani sing lanang, aku cerewet jane atiku apik yo ora mungkin to. Duwe ati sing apik kuwi sak kecap sak pola ketemune sae. Kaya lakone perang kembang. Oke sih, Pak. Teko jam piro iki? 3. Telu. Telu lah tinggal mulai. Ora kene-kene. Tapi ya sinjan yo ora eneng, sinjan kono yo ora gelem kok. Ora tenanan kok. Nah piye? Piye? Gawange dalan. Sik to, aku nggih ngedem rontok loro soalnya. Ben kita layangan Mas, ditining Mas. Hanjrah ingkang puspitaning rum kasering samirana mre Wih cek-cek nggonku lho ya. Sekar gadung kong ngas gandanyo mawe raras retnane
triya kocap kacita sigra mangkono Janaka ajeng golek kembang Wijaya Kusuma Kose Mas ngenteni abu-abu ini agak rombongan yo ngene iki kowe kudu bali kemarin kendenge ditokke sik kok ya selanjutnya itu Mas ayo padha rangsang yes Cerai Pak, sorry Pak. Cerai lali. Wes Mas, kesel. Biasanya kalau tekani keprak, dan cek, sombe nek nanggap. Nah, wes jamak piye? Ayo wayang tugel yang ngene iki antik. Sing nandur apa le? Terong dino kowe sapa? Andik. Yen ada saiki ra ngerti cit. Sing nandur aku. Ayo to singgane sing tenanan lho. Sing nandur. Peen. Angel diapane iki? Bintang kecil di langit yang tinggi. Selesai. Singgane ra iso Lho kok gak enak, Bro. Ngene kok nanggap nek kok. Gaya itu kok. Lah ya. Mula Bapak Ibu kang hormati, jenenge cakil mau sira tak tong iki Mas mau gandeng-gendenge metu ya wis. Cakil iki mesti penasihate jenenge Togok. Togok niku togut.
Tuhan ini ku duit, tangi turu duit, petuk bojo duit. Jadi pikirannya mau duit kok, mbok halal mbok haram, sepenting itu. Mula kancane mesti belung. Belung niku wailun. Neraka, mula wong diceluk belung aja gelem. Oh kadang to belung, oh gelem lho. Belung neraka. Wailun. Nih. Mula sing ngono kuwi sok ben. Iki gedhe ndase. Ini. Ndase iki utek iki duit ae wae. Salat mo, ngaji mo, rukun mo, sing penting duit. Dikongkon masang gendera itu. Opahe piro? Kerja bakti nurung dikongkon opahe piro. Iki ngene iki pintuane sombet. Apa nih ibu-ibu itu tukang maido ini? Ben disawang sih. Ini waktu gak cucuan, maido kancane, ngeten iki. Nggih Pak. Niki nek wonge rewang lho Pak, mulih nggawa brambang kok. Ketoke sing guyu banter. Tekone keri maido brambyange mulih nggawa brambyang. Ora dijak iring-iring manteng ngono ae. Brambyang ora wis-wis. Niki jagung piro, Pak? Rasa jagung aku ora dijak iring-iring. Sing terakhir sing ngiyok. Sing terakhir yadun sahil. Wong sing loman. Wong loman itu disenengi kali tiyang, cedhak kali swarga disenengi Gusti Allah. Makanya Bapak Ibu sing loman duwe anak kok angel kandhanane mang loman. Loman dateng putrane, loman karo kiwa tengen. Ora kudu akeh, sing penting loman. Ya banyu. Alah iki. Ayo perahu layar. Ben jenengan anget ajak nyanyi, ayo. Ya Mas, sing terana Mas. Sobat lagi tangkap engko. Ayo. Ayo Bu, semangat Bu.